aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Blegegek kugek sadulita mel. Persasat kaya dene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putring Jodipati Ndara Gatotkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwana Yantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kaliyan menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwana Yantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tumpuk. Ora liwat pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk tak tumpuk pangestuku Tampanana. Nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Tin. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tumpuk. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun Bapak mriki. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus pepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwana Yantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwana Yantaka usana sacandra. Siwa Semar ora caket kelawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa panjen Siwana Yantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwana Yantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma.
lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar upama salah sewiji mau pancen ana ingkang ginebeng ana ing penggaling Siwanayantaka muring kalontak aturi paring dawuh mengko ingkang bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwa Semar Siwa Badranaya Hendra ingkang muswita rum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras renaning driya blegek kugek sadulita mel matur nuwun nggih Den dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa ta sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ngatetaken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den, nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata.
kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar Darbi panjaluk mboten Ndara luwih-luwih kok gegayuhan sing ajeng kula gayo niku napa kula niku wong sekeng wong ora duwe kula niki ming kawula kula niki ming abdi upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak cebol gayo wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge pun urip kula sak madya mawon upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara mengkono Siwa Semar nggih mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta iku munggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwana Yantaka mangke riyen den niki katone kok mboten ming sampeyan sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar sing kepengin caket karo Semar ning kula kudu prayitna ngati-ati sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara palukon lakune nglekas Bukita linuting kidung katurung hamomong mangon manah ayu ana tanah kolong ayu ana tanah kolong akolong mamatu koro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki Lurah Nayantaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempek ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Lurah Nayantaka dadak sakuling mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora dudut saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara titiyane gandha yane trisanya purnama sasi kilar-kilaran nang tengah latar
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreng ganggeng awito denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak apa bener kowe sumitraku mbiyen nyun mangapunten Kyai kenging menapa paduka supe dhateng kula aku ki takon wangsulana dhisik apa kowe bener tau tate srawung karo aku mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar nek ngono apa kowe iki anoman mboten lepat kula ing abdipun anoman Kyai lah dalah lah kowe iki kok dinayi umur dawa inggih pangestunipun mekaten selama iki ket sore wis apik lho Pak konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae sak suwene iki kowe urip nendi kula tasih wonten ing tlatah Gindi kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng pangestunipun tasih Kyai anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih Ki Lurah ugi nak manggih kawidadan slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng anoman ki lho wah anoman wis slamet man pangestunipun Kelurahan Olo Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah waduh kaya awet urip kowe inggih untumu ya isih komplit nggih pangestunipun tasih awakmu ya isih sentosa kaya ngono inggih Ki Lurah karo sapa piyambakan kemawon ora nggawa kanca-kanca munyuk paguyuban munyuk mboten Ki Lurah sampun sami pejah sedaya wah wis do mati kabeh sampun kantun kula kalian Paman Sugriwa waduh
pirang-pirang ewu munyuk sepunake iki do mati. Iya, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kung. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae? Kapimindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingarengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng Sang Hyang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita
nalika semanten dereng purna sami Balwacana. Kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature senggana. Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandhak bleguduk suwaru gembal sumarante. Awela. Iya Semar, slamet tekaku ning Sambikala Praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga Praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nala gareng tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petruk kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Lho nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang
sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondang Kalukengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu engko kaya mangkene engko dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo jarikan, emas kok dienggo jarikan, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong Prasata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang Prasata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to, ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan jengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasena, ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen toko wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung drajating batur ning Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sawijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi
utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki ora sandadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Saka Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris Karisang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina Karang Kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono Durna iki omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakarepmu nek kowe dikandhani ora nggugu sakarepmu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kenthange metu. Piye, Truk? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok plereting kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecat. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli
adile wong cilik kuwi disiliki nek ora diwangsuli ora disiliki ya wis kudu nrimo ora terus ngamuk kaya ngono kuwi lho sejati apa sejati ki rokok murah kuwi sejatine pancen kaya ngene iki niatku sapa sing bakal mepalangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badranaya mesti bakal tak katut ge dosane nek ngono aku sing arep katut ge dosane lho nek pancen kowe dadi pepalangi Durna kowe tak katut ge dosane fake apa gong fake iki apa kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho fake iki maksude wis tok berarti ki masalahe ora karo Semar saiki dipindah masalahe karo Bagong mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi pepalang lho apa kowe wani karo aku lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe aku tak takon wis kapan wiwit Bagong cenger lahir saka ngendi ya Pak mbuh Bagongnya asline sapa Pak mbuh aku ora caturan wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok sapa mbuh Bagongnya karo sapa ora wedi watone gegarane siji bener wis kuwi tok nek aku bener aja kok menungso dewa mudhun wae Bagong ora gigrik Gong lambene sing apik Gong kok nyebut dewa barang iki lho wah waduh mudar kowe nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye ya ora dewa wis kok molak-malik to kowe heeh aku ya ngedeg-deg ya wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk dewa mudhun aku ora wedi dadi sampean ora usah gleleng apa rumasamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing wedeni awakmu ayo nek pancen kowe wani karo Begawan Durna nendi papane wong neter katidayan aku manut metu Jawa piye metu Jawa wis tenan yakin metu Jawa ora getun gua sawat tekrek ndasmu lho sore-sore omongane ora njaba golek nggon sing jembar ayo Bagong kalah karo Begawan Durna bumi langit tanggep kowe iso ngalahke Begawan Durna sasat iso njara langit Semar boyongen waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk oh ngapae aku ora melu meng disilih batange terus cengelmu kuwi nyilih kok batang ora meng sedhela gah nek arep sumbar nggo awake dhewe wonten iso nglangkai batange Bagong boyo Semar Badranaya oh lakon mati dereng apa kowe ngapa Emir Pak mbok Pak Gong hah mbok Pak iki bapakmu wong bapake tak undang Semir senenge ra Jawa-Jawa ngapa Emir kowe jane ndek utek ora to kowe lha gedene semene kok ora ndek utek apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin Pak wis aku anggere kowe iki ngerti ora Durna kae nggawa Kurawa ngerti aku ngerti kok tok tantang aja kendel aku ki catur kendel kok aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap le omongan ki mesti nggawa Kurawa ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel lho tandingi sing arep nandingi oh iya Truk moh Truk moh biasane wae perang lho Truk ora wis ora arep perang aku kesel gareng kae hah gareng ya awake ora petha kok kon perang matane kira sikile becik tangane cekot
Aku nek cara Semar nang ndek anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke bentuke seramutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndeng goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lair dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono.
Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ana nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki sira arep nukokke. Aja dorame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Balewisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati kaya tumurun ing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane.